ngono. Eman kowe. Ya kudune eman-eman to. Lagune eman-eman. Masa kudune aku ya ora aku lho. Lah kudune sapa? Ya kudune kan sing ditanggap Dewa Ruci. Heeh, Pak. Kudune sampean, Pak. Eman-eman ya. Sampean eman. Masalahnya duete karo penyanyi sing kondang ning Sraginan liyane Leni Reneng. Eman-eman ya. Eman-eman. Iya bener. Eman-eman. Ning eman-eman meneh iki soalnya iki kowe iki durung karo orang 3 sasi ya Dewa Ruci. Bener, Wis kowe wae. Eman-eman. Tetep kowe. Wis aku ekreki iki. Sampean ra gelem. Ora gelem. Sampean ra gelem. Ora. Tak pangan dhewe. Ngene. Aja Mas, aku Tibake awan iki awakku ra patek genah, ra patek. Waduh, tiwas jamu, Dik. Kowe kok senane provokator. Kene kono ngeyel kono. Jane kowe bolos sapa? Aku bola sing bayar kok. Lagu apa, Dek? Apa Mas? Apa? Duet toh? Duet. Apa? Ayo. Duet. Lah iya apa? Nyanyi wong loro. Lah iya lagune. Lah ya takon kono sing arep nyanyi kono.